Bana bapak-bapak miki sedakep serombongan ngucap. Nusa saring nanggap mumpuni malah udan. Ketarage Kayim Abdus Syakur kelalen orang balana sempak kering payon. Iku yang ngomong. Padahal udan ora anak hudan, ora anak urusane karo sempake Pak Kayim. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Niki dingendikaken wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa barokah.